Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Ini puasa yang ke-25 loh ya. Sebentar lagi 5 hari lagi menjelang lebaran, Nur. Pokoknya alhamdulillah ya. Iki posisine jam 4 sore, Lur. Tapi tonggoku ki wis ngono ku yo. Musikan ngono kuwi. Dadi iki aku ki lak ngevlog ning omah ki cegeku yo ngono kuwi. Mbuh engko mlebu ning suara kene apa ora ngono lho. Nah iki kayak rambane soleh okeh kae, rambane mbahku kae ngono lho. Nah, sing penasaran karo bapakku, wah iki nek gombal lho. Sing penasaran karo bapakku tak sepil yo. Kae teman-teman YouTube. Kuwi bapakku. Bapakku itu misterius dulur. Soalnya jarang di rumah. Ini bapak saya. Halo bapak. Jare anu, Pak. Endi bapak Mas Bayu janji ngeplok kok mek karo anu karo mama radike jare ngono. Piye Pak? Neng ndi Pak? Aman Pak. Yo. Makar yo karo yo emoh di. Emoh di plok. Jajal madhepere dhewe Pak saya, Pak. Halo. Nah, gitu. Jare bringose ning Facebook anu, kaya nek bojone Nul Daratista jare Pak. Yo. Ini apa Pak? Ngebor sak. Yo arep bodo yo resik. Arep bodo resik lur. Arep bodo. Nah, gunung ini. Nah ning gunung iki ngono lur. Lho. Bapakku ning kono kae. Dadi lak ning desa iki ngene iki reseke akeh dibong arep bodo iki resik-resik omah ngono adate lak wong Jawa. Mungkin yo rame wong Jawa tok paling semua iki. Iki saloke cangkrah kok wedhus anu lur, kok kandang ngono iki. Bapakku iki anu lur, kerjane iki mulih berapa bulan sekali, Pak? 3 bulan kok ning omah paling yo nggih suwi. Rong minggu ning telung minggu budal maneh ngono kuwi. Iki mari bringose kaya padem lho. Empan ora, Pak? Lah mbakar iki. Rampan. Emang nyantai ning omah, ndak ning sawah. Mah, ngaran. Bapakku cemeng lho. Bapakku cemeng, pol. Cemeng pol, oke. Okay. Iki ning kene nek pandut armel ora resik, Pak. Pak. Pandut armel ora resik iki. Pandut iki jenenge pandut. Iki kucing viral ning Facebook lho. Iki lho. Jenenge pandut arep malah resik-resiknya ndang malah resik-resik kono arep malah resik-resik pandute jono Pak klami Pak engko te hujat wong hujat wong mari wonge ireng wonge cemeng lur ya cemengake kan manis lho padha karo aku padha ireng ya lur padha irenge ngono lho lak jare lak putri dominan ning ibuke jare nah saiki tak sepil ya keluargaku paket lengkap iki bapak ning kene mamak ya hene masak lur soalnya iki kala ya ini iki kok menjelang buka rendang masak kaya dingi kae engko rendang mateng kaya ngene budiku dingi magrib sik masak jangan asem aduh ya wis lur ya iki tak sepil iki jenenge pandut ya ngene iki lek enek wong ning kebonan iki kebonan jenenge lur nek nggonmu mungkin Tegalan ya ning kene enek simbar badol juga lur simbar badol iki bahasa Indonesiane apa ya oh Pak bahasa Indonesiane Pak dene Pak. Nah, mamak ki yo duwe kambil lur ning ngarep omah ki. Enek kambil terus kae. Enek nongko, wit nongko juga enek. Iki gedhang kepok itu panen lur. Oke. Tak sepil. Nah. Lah omahe Pak Deku wae apik lho, tapi lah omahku ini ya dudu kudu rubuh lho iki. Tak sepil ya. Sokone iki pangan rayap ini. Semuanya dipangan renget ini. Ini semuanya dipangan renget ini omah saya ini. Nah, sebelah sana sudah brokak ini. Ya wis ngono wis tak sepi omahku. Omahku arep iki montore iki montor Shogunku dan iki montor fiction saya ini. Ini yang Shogun ini montor perjuangan lur. Ya. Cek lur ya, masuk ke rumah. Iki mau melihat mamak ini sedang iki ambunya masak. Lah, ini kucing saya satunya ini. Ini namanya Tung Kepret. Ketung Kepret. Halo, Ketung Kepret. Ini apa dek awake nek bintangi? Anu lur. Klo mamakku iki masak ini. Mamak saya sedang masak ini. Ini mamak saya menggoreng apa itu? Ayam goreng itu. Ayam goreng. Kalau Papa Lauri itu namanya kentang. Nah itu lur. Sudah matang lur. Ning kene mamakku iki. Apa Mak? Nggih sambal apa Mak? Nggih sambal apa bumbu Mak iki Mak? Kelan bongdang, kelan anu. Ning kene mamak goreng apa Mak iki Mak? Rendinan tapi ada gosong kabeh ngene Mak. Ayo, arek gosong kabeh. Ya iki ning kene nek anu lur, brambang goreng iki lur. Brambang goreng.
seperti biasa, lak masak mak ini iki gawe tungku alias oh mak. Pawonan ya mak ya. Endi mak bungi mak? Ora tak gorene. Bubung, bung. Endi? Iki to. Iki yo. Klor. Wah, banyu putih ana lho. Oh, iki lho, lor rebunge lor. Tak sepil yo. Sebung. Nah, iki bung. Nah, lak wis tuwek dadine ngene iki. Dadine gedhek, rai gedhek iki yo ngene iki lho lor. Iki rai gedhek iki. Lah iki jenenge bung. Nang. Apa wong bisa ngene iki? Banyu ngge apa? Masak sego. Oh, masak sego dulu lor. Nang, mak madhepren dulu ya, Mak, saya, Mak. Iya. Jare mak mirip putri. Wajah. Ini, mama ini. Mama ini saya ini lor. Lor. Maksud kambil mak ini si An. Maksud kambil. Nang ngal Pak, yo ora ge selip, Mak. Wong mitung wit kok diselip. Ilang ning anu. Selipan. Ya selipan. Maksud kambil. Jadi jenenge apa ya sing iki? Hmm? Sing iki jenenge apa iki? Kalo. Kalo, kalo, kalo lor. Kalo, kalo, kalo. Iki njaba omah lho. Wis, njaba omah neng kene nek anu mak, apa Jipang mak iki mak ya. Jipang lho. Kesukaane almarhum Mak Sodol dan Mbak Sutini iki. Biasane nek Mbak Sutini di Kelan Meniri. Parane ning kono lho Jipang lho. Eh. Ning nongko. Nongko iki sebenere iki tinggi ramban mari anu, apa jenenge? Ngeneki pawon iki, pawonku ning kene iki lak pomo roti kethok iki bahaya lho. Dadi iki Jipange lemu-lemu lan kena iki sayur enak banget iki. Jipang. Dadi mburi pawonan kuwi wis jurang lho. Kaya ngono kae san, jurang. Kono kae sawah, sebelah sono sawah kae enek wit pring. Wit pring juga ngono. Dadi mburi omahku iki wis ngene iki. Ning kono enek pring ori, ning kuwi enek apa ya kuwi? Genitu. Utawa sawo sawo ijo lho rak ning kota diarani sawo ijo. Kene kae enek wit anu wit jenis kopi di sini jurang kan bu rumahku di sana kena betales. Oke, langsung saja kita neng harap mana lor bapak tuh ingin kena nih manuk jalak ini. Hah, terus bunga-bunga ya ini. Nah ini mbah saya nih, ini mbah saya nih. Ini kok enggak pakai baju ini gimana ini? Dari mana ini? Itu ada kolo jengking itu di sana itu. Kolo jengking itu ada kolo jengking. Blar-blar. Blar-blar. Oke, nek wong koyo ngene iki yo ora sadar kok. Ben ora apa-apa. Ngrasakan ya, Pak. Eh? Yen ra gebe. Lah, mang sekolah apa, Mak? Koper, ya tak kok Mama. Anu, nyerai ka wet kambil ya. Dalan-dalan wosik lur. Tak beda dalan kan lu. Wosik ya nyah ini padha di rasiki. Do iki. Medan kan gue resik banget. Tapi sebelah sana sereget lur. Iki tak dudu sepil kambilku lur ya. Iki kambil sing ajike tak penek nggih kontene sebenere iki cendek lur. Paling nek sekitar piro ya, Pak? 2 meter, Pak. Oh. 2 meteran. Di kapane kambil cilik-cilik. Anu iki jenise kambil iki kambil cilik memang lur. Dadi yo sak meneh iki nek iso gedhi kambile. Kambil poyo dadi ndak kuwe digedhi koyo. Nah iki lak wong kan yo resik-resik lur. Mbah kuwi kono kae. Ning gampengan. Omah iki ning apa jenenge? Pinggir alas iki. Omah terakhir san sebelah kono wis entek iki omah rong omah ya wis entek. Ya wis lur ya, mungkin vlog kali ini ya cukup sekian. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Share di next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.